Rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku sampun nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo mecucu emane ayumu kabeh karo atimu rungono sayang ngapunten saestu ing diri saged nuruti opo karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tau bayake buka piye carane tresnoku ora bakal ukur sayangku ora bakal senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina Karina Budaya. Barangkali banyak mau ikut joget monggo Mbak, sini dong. Bareng Mbak Manten, gak apa-apa. Ayo Mbak Witanti. Duh sayang ampunkan saestu ing diri saged nuruti opo karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tau bayangke mbok kepiye carane ayo Mas Digong tresnoku ora bakal ukur sayangku ora bakal koya senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ganjanine saben dina atas lagi yo Mas asik hey so nah terima kasih karo ya bos saya Mas Jubita. Emane ayumu bedo karo atimu rungono tembangan manisku duh sayang ngapunten saestu yen saged nuruti opo karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tau bayake buka piye carane tresnoku ora bakal ukur sayangku ora bakal koya senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun